Lajeng dalu Mbak Cangi Mbak Limbo. Nggih, ada pepatah tak kenal maka tak sayang. Nggih, Nggih. nggih leres. Asmanipun sinten komplit. Oh, komplit nggih. Nggih. Nggih, nderek tepangaken nami kula Renjo Meladiana Putri. Napa? Jenengan anu nggih. Renjo Ora usah isi Meladiana nek ngelokne aku Putri. budhek ngono to. Boten. Ren Renjo. Renjo. Nggih niki napa niku ilate nggih rada ditekok-tekok sekedhik ngoten. Ah iya. Lah nggih. Renjel burine napa, Pak? Meladiana Putri. Meladiana Putri Putri. injih. Renjel artinya apa, Mbak? Rangel itu kalau kata ibu saya, Re itu dari kata reinkarnasi. Waduh. Nggih, terus angel itu malaikat. Ngoten. Jadi artinya niku kayak malaikat yang turun kembali atau yang lahir kembali. Genah Ngoten. sampean tak sawang kok kene kaya malaikat Jibril. Sing tukang nggawa wahyu jenengan. Oh, ngoten nggih. Oh, Mugi-mugi nggih, Pak, nggih. nggih, jenengan iki teng wayang niku kaya Banowati. Banowati. Lenjang-lenjang ngono gede dhuwur bojone Duryudana. Nggih, penting. Nggih niku demenan kali Janaka. Lah niku. Nggih niku. Ya ampun to Pak, kula niku setia lho, nggih. Celukane pripun? Celukane Renjel ngoten. Nggih, Ranger saged, Angel nggih saged. Nggih. Angel. Ayo Angel lho. Ayo. Angel, nggih. Lah lajeng saking pundi, Mbak? Kula aslinipun niku Trenggalek, terus sekarang pindah domisili teng Kediri. Oh, ngaten. Nggih. Kok saged nyinden apa bapake ibuke? Ibu kula sinden. Oh, buke sinden. Asmane sinten? Bu Mukilah. Oh, Bu Mukilah. Ndamel walah. nggih. Buranake Mukilah Angel. Lah pripun lho, Pak? Mboten napa-napa. Bu lha tindak to iki mau yo an. Nggih, niki mau nderekaken. Nggih, terima kasih kersa gabung wonten ing Madangkara. Nggih. Kawontenanipun ngeten iki, Mbak. Dadi lek Madangkara niku kiwa kotak resik rene apa-apane ngeten. Nggih. Niki kula mengingatkan kula pas kuliah rumiyin ngoten. Kuliah teng pundi? Kula riyen nggih teng ISI. Isi. Nggih. Ya Allah, isi pirang sasi. Boten. Institut niku lho, Pak. Oh, isi Surakarta. Nggih, nggih Jurusan? kampus. Niku kula seni karawitan. Oh, seni karawitan. Nggih. Sampun lulus. Sampun. Sarjana seni. Nggih, alhamdulillah. Dengan nilai utawa apa jenenge? IPK nggih. IPK pinten? Kula kok super. Nggih 3, berapa nggih? 50 kalau mboten salah. Apik niku. Nggih. Tegese niku B+ niku. Nggih. Alhamdulillah. B+ kae niku. Nggih. Alhamdulillah. Nggih. Niki kula nggih nderek ajar nggih, Pak nggih. Siap-siap Mbak Angel. Ayo siap. Nggih. Lah niki kula tak pengen nyobi sewanten jenengan. Nggih. Lan ampun ewuh pekewuh santai mawon teng mriki. Yen biasane teng panggung mriko jenengan goyang pol, mboten masalah teng mriki bebas. Mboten Pak, kula biasa mawon niku alus niki. Kok nggih alus kula niku aslinipun. Alus? Nggih. Oh iya kena alus tulisane kuwi apa titisane malaikat Jibril kok. Ah ya. Nggih. Niki mang pilih niki enten layang. Oh nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu, Pak Dalang niki rombongan saking telatah Megaluh Jombang nyuwun gendeng. Gending sambel kemangi. Nggih. Banyuwangen, Wassalam saking Abang Sunar. Nggih. Ugi dipun pundhut kalian Pak RT 2 mriki Pak Ruslan ingkang wau pas Jawa ngeterke kula mriki ngersakake tembang kangen. Lah, mang pilih ingkang pundi? Oh, di antara kalih niku nggih. Betul. Kula tembang makangen mawon. Oh nggih, tembang kangen. Ini dibawani dhisik. Bawani riyen. Asline kula wau pengen bawa niku lho Pak, napa langgam rasa madu niku. Nuwun barang niku. Nggih. Mangke utawi mangke. Oh, mangke mawon. Anu benjing dalu nggih saged benjing dalu. Nggih. Prei mboten jenengan? Prei. Nah, alhamdulillah kula nggih prei. Tilem teng griyane piyambak-piyambak. Mangke gara-gara nombak kan masih ada waktu. Niki saged pangkur, saged napa ngoten Mbak utawi dandang gula. Nggih. Pangkur rinoso mawon nggih. Siap, monggo. Mbak Angel nggih. Rinoso
Ngapunten kesupen dereng nyuwun prisa. Pun Nggih. kagungan garwa napa dereng? Niki dereng, Pak. Estu. Nggih, estu Pak kula dereng. Masyaallah. Yen rong rabi jenengan tak ngibaratake kaya gedang sing wis suluh. Nggih. Aja nganti dipangan codot-codot sing ora tanggung jawab. Lah codotipun pundi? Lah iki. Niki kanca-kancane tak sekatang tak senggel. Oh, ngoten nggih, senggel nggih. Sing bar pedhot nggih wonten. Wonten, oh nggih. Pilih piyambak. Kathah nggih. Kathah mbok menawi Nggih. judu. Pilih piyambak niku nggih. Pak Ruhadi nika kita sik piyambak. Pundi priyahipun? Pun sare ya enten. Oh, Nggih. Jos, Mbak. Monggo, Pak. Sumanding sisihmu Kira-kira niki sing do nabun niki sing ketok Nggih. jenengan tertarik sing pundi enten mboten? Oh, sekedap Pak kula presanane rumiyin. Oh, Nggih. iya. Pundi nggih? Iki sing oh mboten. Kula golek sing tuwek-tuwek Pak. Mboten. Nek sing nyiterne kecilikan. Oh, kecilikan. Ngambung jenengan dadak golek ondo mangke. Lah iya nek lek judu ora kurang dalan. Nggih, leres ngoten Ning lho, niku Pak. tasik lho niku tasik legan lho. Oh, tasih legan. Piyambak dasare guru pisan. Oh, guru. Sami lek ngoten kali kula nggih. Nggih guru. Nggih. Wah, luar biasa. Nggih, berarti oh kita sama Mas, berarti Mas. Ya. Iya. Ada kesamaan Ada profesi. kesamaan profesi. Seniman seniwati sama-sama menjadi guru. Ya, Ayo. guru. Wong bedane kulite sing beda. Ayo. Ayo. Pun mangke mang ijolan WA piyambak mang. Oh nggih. Gampil Kalau mangke, tua Pak. itu ngarah-ngarahke. Oh, ngoten nggih. Nggih. Lantaran Pak nggih. Nggih. Alhamdulillah Pak niki kula ndredeg saestu Pak. Napa? Ndredeg kula Mboten saestu. napa-napa pisanan ndredeg ngoten iki biasa
biasa. Oh, ngoten. Lha pun kulino jenengan ketagihan, Mbak, saestu. Oh, ngoten nggih. Gabung ke Madangkaran iki lho tegese. Oh, nggih. Gabung Gamelane mriki pripun nggih. gamelane? Alhamdulillah sae sedaya Ayo, Pak nggih. sone nggih penak to? Nggih. Ah, nggih, Alhamdulillah sae nggih. sedaya Pak. Niku. Mike pripun Mike niku? Oh, niki wenteng sanget. Enteng nggih? Nggih. Mantep nggih? Mantap. Iya, Nggih. senengane ngireng kaya ngono kuwi. Ayo. Mike to? Ayo Oh, mik kok nggih, ya. menika. Mikrofon. Ayo. Nggih, mikrofon. Monggo diaturaken tembang kangenipun nggih. Nggih, niki buka celuk napa? Napa? Buka celuk napa? Takon kali sing ngendang. Pripun, Mas? Pripun, Mas? Mas sinten niki